Nek salat niku sama nek muni salam ojo pisan-pisan ngeten. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Enten sampeyan. Ojo assalamualaikum kudu jelas. Assalamualaikum. Mohon kang salame ngeten. Iki mama kula madhep kiblat. Salame wajah kula madhep bangunan sujud muni salame. Assalamualaikum warahmatullahi. Nah, terus balik ngeten. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum. Enten mboten? Ah, iku nek ngaji. Lah ngaji lan ngijing. Assalamualaikum warahmatullahi. Assalamualaikum warahmatullahi. Ngoten. Kok Assalamualaikum warahmatullahi. Iki salam apa iki salam tenan? Assalamualaikum